Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok kelake Mbok Yani. Mbok Yani iya, Ibu. Lah ya. Ki Roma to. Iki roti. Hei. Lah, ya apa piye? Aku kita melok plak ya. Sokoyo tamplak. Misalnya kok belas. Kembang. Main kayak ini. Gak mau tuh sini. Aku ngomong itu nek kupingku terus pilek to, Mas. Kupingnya lah Orang sakit encer pikiranmu. Ya. Nah, kira sakit encer, nah kira metu teko kuping karo ibu. wah, lha kok beningan to. Kok ora apa-apa. Ampe koyo rusak yo. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Seneng aku sing ngene-ngene iki. Ngene-ngene iki alusan ngene iki. Dadi omonganku lho yo. Ya, Nang. Ayo. Alus ngene iki. Nah iki alus. Alus ngene iki. Dasane sing alus. Lah paling gak wis ngalus ngono. Iya. Sing luwih. Yuk, langsung dikasih sempat Mas. Bu aja kan? Ayo, Mbak. Enggak, bim. Enggak bim. Satu jelas sampai sasiro pemilahan serang model pada dekati. Maupun teman-teman saribi. Bagaimana dijual ini harus tidak diberi ibu teman-teman. Sasa teman-teman putih. Nembi ibu boyong sakit kebun binatang. Hei, Angin ibu sono. Iya. pagi. Senenganmu. Kita terus. Golek sing ngono. Seleramu ngono kita ya. Seleramu Seleramu ngono kita ya. Yan, seleramu ngene iki Yan. Lah Yan. Ya ora apa-apa to kan aja nang seneng aku kethek ngene iki kok. Wes ketek Enggak mantul iki bertingkah seperti kethek, tapi asli kan manusia. Ada diarani ketek ora apa. Sing arane ketek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Ayo sing ngarani kethek to yang. Lah ya. Ada sing arani ketek to. Sing ngomong kono lho. Sopo kaya kok sing ngarani teman lho, Mbak ya. Enggak, enggak. Iya, tapi asli dinani ngono kuwi kok sak. Oh, lah. Iki ya ampun lah. Mas Mas. Walah iki sak peseno kok iki kaya ngene. Gimana lagu? Tapi di Ora apa-apa. Gila iki empat bahasa. ada berapa Sing jenenge Roma iki lho. Nggih. Ayo. Roma iki. Roma nek tuwek suarane ngene iki lho. Ya jeneng kita. Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok kelake Mbok Yani. Mbok Yani iya, Ibu. Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyi dengan lagu untukmu. Potong yang berjudul Sebujur Bangkai. Enggak tonyo lho iki, brekku lho iki. ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Ayo kakak nyebut Ndake pisang tas. boten berat iki anak saya. Pisang tas. Buyan. Kula niku nak dangu boten pagi jenengan bantu tanggapan mriki diarang-arang. Siapa nggih? Bocah nek ganteng kaya ngono. Kuangan lho, Bu. Bocah kaya ngene. Roma kok Roma. Lah iya Roma. Ndoke rene, ndoke. Doe. Roma. Mbok kaya ngene, bocah nek ganteng kaya ngene. Sabar Rom. Moga Bapak Ibu kan badhe napuk, moga. Kok bertawani? Lah kiwa, temen pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki roti. Hei. Lah, ya apa piye? Ayo tolong inceng dong iki. Apa ngono? Piye keadaane piye?
Orang ya wewe. Wah, Cek original dah. original sing arep dibuat apa? Makane ngoli. Ayo melok aku ning mburi. Iki original, ya Mbak ya. Original. Iki ora tau kanggo lanangan gas. Ngomongi yo iki lho secine. Ora. Hei, omonganmu tanggung jawab. Ya kan Bare senenganmu sing ngene ngene. iya ya paham tapi nek kok nyekseni Iki spesial lagu. aku tuh yang ngambil ngene nang. Ya, kok seserah gak? Oh gak apa malah banyu dah aku. Aku gak bisu. Oh iya gue bisa gak apa-apa. Nyanyi lagu ini nom-nom Ora apa iso? Bisa iki modern lho iki biasanya vokal samproh lho iki. Oh, kene nek kok koyo kowe pengajian. Aku guru ngaji gitu. Iki teko ikro siji. Itu gak akeh. Kadung Ikro sombong. Lho teko apa? Lha kok apa? Aku tuh ngarep bae. Lho. Ora mbek yaya. Suwur. Ora apa-apa lho pengalaman. Tangane remblas. Sepurane Cak Bagus karo Allah sayang. Mesakne bocah koyo kene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupu tembok lho ya ya. Sepurane sepurane sing akeh. Iku ndang desakno lho kono kuwi. Ini berat perempuan. Jeneng iki geblakmu ya. Ora apa-apa. Nah, posisi koyo ngono iki kok gak gelem sing ngene iki. Aku bayangno kok Se original. Kowe ngerti aku ditemelo plak ya. Sok koyo tamplak. Misalnya kok bulat. Ono bapak. Iki. Ono tangan nenek iki. Itu lemas. Oh iya, pean. Heh, Pak. Gak iso tanpa Wong loro ae aku ngatasi kok. suarane kok Mister mendem jajan. Mister mendem iki. Anu mendeme doan. Mendem doan ya apik. Mendeme doan ae. Boke kan wis tuwek. Lah ya nek kadang didemi malah repot. mendem itu anakku. Lah ya, mendem dhisik. Jadi wong tua iki wis kadung umur kaya iki gak ndem ngono. Kowe badhe ndem nang ndem. Ini kan dua tuh Pak ya? Ya. Leres. Anu naganya sak pinten? Ulang wis kuwi. Deminot. Lah halah kok dene ora ae. Iki gua aku sok ngumpul. Saya ngene rumah kangen. Jelek kan boleh Tarsan. Berarti bisa nembang Tarsan. Aku njaluk digawengke. Kamu itu mau tenang. Mak sing Tukul anak tulis tukono kembang. Main kayak Bama atau nyisik. Wow, kata-kata mutiara. Mutiara jasmuni. Mata-mata nih kangkangnya mutiara. mata amis bojo-bojo. Matamu. Bikin matamu. Lali. Gak ini cek original tangan PPO. Ya, Keran. Keran. Masuk guruan keran. Lambene sing ngene. Ini nak suruh bikin negara lihat. Oh iya, lihat. Suaranya nak kon gak ngerti. Kayak
SMP. SMP lu Song ini ya. Original. Belum tahun deh. Sakitnya. Coba gue. Apa terus? Kentan rumah ora iso. Udah temen gak iso. Wes kok sikit. Ayo. sing penting ana nyawane yo sepertinya foto sus wong kangkang ini orang ini laku patah lantung ayo yuk bilang aduh simbok matamu coplok lah yo nek sudah terima kasih aduh simbok kawinan aja matamu coplok ora aduh simbok matamu gak coplok ya ampun tak nyanyi deh aku tak nyanyi aduh simbok penting kawin iyo Iki warang balene Mas
baliknya man. Terayah ini setruk. Balik. Baliknya. Baliknya. Gendang banget. Aku enggak. Tak buat katilan ya. Ngapa lu? Apa? Sama ya gembira we. Gembira jempolmu. Oleh vitamin lah. Vitamin apa toh? Lagi mau gizi. Mambu rasilin toh mungkin. Jelasin. Oh. Ora. Masuk toh? Ya orang tuh. Enggak. Matur nuwun nggih, Bu nggih. Urung bar. Burung brak kok iki ngawur ae urung. Mana turun turun. Enggak, enggak. Kesuwen gulung kok. Turun sira. Musakno. Nggih. Wes aja ceklimik, aja Sik ngene pemesan sik. Ora gampang wong cecodokan. Yo, ngaprok. Wis lungguh barang kok gojek. Nuwun Bang Timbun. Wis bener. Saiki Bang Bobok sesuk makan mentok ya. Bubuk.